Jonggrang yo. Lili. Anda, Lili. Atur Mas Jamin Akur saking Winong Wilujeng Siang ya. Fotografer handal jebret. Oke. Jonggrang. Kudu marep kakang Yai. Tobat kowe wanita kaparang ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Roro Jonggrang Tosun pundut garwa beban apa wae iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti Jonggrang Bari uang yang bos kromak lawan suling ya. Ceto yang punya kode atau gawe supaya tubuh gagat raino. Jebule ke umpan. Paman kenapa? Sing tiga ati ngerobong telek ya. Dada ya. Ini pecah di siji kowe ya. Aku rasakan kalau kowe dan Roro Jonggrang kowe pancen ayu.